Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'ah. Wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal uqbah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati zatika fi kulli waqtin wa hin, amma ba'du. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan sedaya sami saged rawuh wonten ing majelis pengaosan menika. Benisana sedaya menika keranten anugerah peparing kesempatan saking Allah ingkang dipun paringaken dumateng kula lan panjenengan sedaya. Kula saking menika monggo kita sami sareng-sareng mensyukuri nikmat menika kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Kanthi mekaten mugi-mugi kula panjenengan sedaya kalebet tiyang ingkang syukur mensyukuri nikmatipun Allah sehingga kula panjenengan pikantuk tambahan ingkang langkung agung saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, saderengipun kita nglajengaken pengaosan langkung rumiyin. Monggo kula lan panjenengan sedaya sami sareng-sareng maos doa dumateng Allah. Mugi-mugi kanthi waosan doa mangke kula panjenengan saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fi rizqi wa barik li fi ma razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya Hasan al-fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Wahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya,
wonten ing pengaosan ingkang kapengker kita sampun bahas dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari, dawuhipun soal taat. Soal taat ingkang kula panjenengan sedaya sami bingah menawi taat. Kebungahan taat menika wonten werni kalih. Wonten bungah krana marem leh aku wis kasil. Enten malih tiyang bungah taat niku krana rumangsa aku yo ora iso kok karo Gusti Allah dikirimi taat. Dipun dawuhaken la tufrihka at-ta'atu li annaha barazat minka wafrah biha li annaha barazat minallahi ilaika bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. La tufrih, aja dadekno bungah ka ing sira apa at-ta'atu ta'at. Alasan mulai bungah mang mergo li anaha krana sak temene taat iku barozat metu apa taat mingka saking sira. Jadi aja bungah krana taat kuwi mbok rumangsani metu saka kabisanmu, metu saka kemampuanmu, metu saka awakmu. Di sini iki akhire njur ngaku iki taatku. Ngono kuwi aja bungah. Sebungah malah muga iku enek iki-ikitan sing bahayani. Enek iki-ikitan bahayani. Ning suwaline wafrah lan bunga sapa sira ya kelawan taat mau ning alasane bungah li annaha krana sak temene taat iku barozat lahir pertelo ngedeng apa taat oleh ngedeng minallahi saking Allah ilaika tumeka marang sira. Jadi lek kowe duwe rumangsa taat kuwi metu saka Allah tumiba marang sliramu bungah. Tapi lek kowe duwe rumangsa taat iku metu saka aku arep tak aturno Gusti Allah ngono susah. Mergo apa? Rumangsa sing model ngono kuwi yaiku sing diarani ndisi kersa. Sakjane ngono. Ndisi kersa iki ya lek ditampa lek ora kok wis kadung muni-muni iki tak aturno Gusti Allah ngono sajake kok kaya wis ngerti-ngerti oh. Mergo lek muni iki taatku, iki taat metu saka aku, krana metu saka aku kudu oleh ganjaran. Krana aku kudu oleh ganjaran, aku saiki duwe hak nagih Gusti Allah. Iku akhire kaya-kaya Gusti Allah njur manut sampean. Lho, lek posisine ngoten ampun bunga sampean. Mengapa tidak boleh bunga? Wong itu ancaman. Berarti sampean kedunungan suul adab. Kedunungan ilange tata krama. Tata krama napa? Sing iki nika dicontokne ora melok duwe kok ngaku-ngaku. Kathik sing duwe nunggoni. Nggih. Duwe nunggoni. Kaya nuwun sewu niki sing sering kula contokne teng pengaosan sing rutinan-rutinan iki enek mantu dikeki omah karo maratuwa malah ora dikeki jane kan nggoni tok. Iku tepak maratuwane sugih di omah ning ndi. Dhek karo maratuwane semanggono kene le ning sertifikat jenenge pangkat jenenge maratuwa.
Dhewe kancane kuliah do teko, wah iku hebat men kan. Omahmu apik. Oh iya. Olehku kerja tenanan kok. Nek ambek awakmu isuk menang aku. Aku rumah tangga gek 2 tahun yo omah apik ngene. Wis. Jadi pegawai pirang-pirang tahun pernah ngontrak ae. Bamane ngoten. Padahal maratuane teng sandinge lho niku. Ini ngoten iki ngisi-ngisi to. Nggih ngaku-ngaku nek kira-kira sing duwe ora roh ngono ora sepiro ora ngene. Dan iki soal taat ya satu sakjane lek dipikir sing tenan taat iki kaya sapa? Kowe kok iso taat iku modalmu apa? Ya, krana kula iman. Lah ya kok duwe iman iki lho sing ngirimi iman sapa? Gusti Allah. Lah iya. Kowe iman sing ngirimi Gusti Allah, kowe urip sing uripna Gusti Allah. Sing mbok taat ki awakmu raga ya paringane Gusti Allah. Lho bangsa saiki dadi taat wis dadi terus mbok akoni slengke akal kon iki. Nah, niku mulane kudu susah mergo niku usul adab. Lah nek krana sampean rumangsa dadi gedibal gombal. Dadi gimbal terus rumangsa diangkat Allah, alhamdulillah. Aku sing gedibal atase mengaku asale ming mani jemek lanyet. Saiki dadi wong sing dadekne Gusti Allah. Lho, barang sing asale elek jemberi kaya ngono kok saiki karo Gusti Allah diangkat oleh salat, oleh ngonekne asmane, oleh ngagungno asmane, malah dipasrahi kongkon ngeramut makhluke, dipasrahi kongkon ngembangno ngelmune, dipasrahi kongkon jaga agamane. Masya Allah kok mulya banget uripku karo Gusti Allah dimulyakne. Nah nek ngoten niku bungah diperintah. Mula apa ae soal taat muni ngene. Kul ngucap sapa sira. Bi fadlillahi ya mung krana anugrahe Allah wa rahmatihi lan rahmate Allah. Fabidzalika mongko kelawan mengkono-mengkono anugrah lan rahmat fal yafrahu mongko padha bunga sapa wong mukmin. Mergo apa? Wa utawi fadl anugrah, wa utawi rahmat mau iku kan luwih bagus. Mimati nimbang saking seluruh potensi. Bahasane sakniki ngoten. Mimati nimbang saking apa ae sing mbok anggap iku kenek mbok nggo ndorong kowe ibadah, mbok nggo nyukupi kelengkapan ibadah kan kudu kumpul lho ya. Mulai awak sehat, praubara bane ibadah macam niku lak selama niki rumangsa kula panjenengan lak nggih awak dhewe sing metenteng golek lho ya. Ya iso ngaji mergo lek ngaji tenanan, iso nglakoni salat mergo panjenengan lek merhatekno tenanan. Kabeh niku olehku lak ngoten lho ya. Ngelumpuk dadi siji sampai iso dorong sampean dadi wong ibadah ngak taat. Apa sing mbok kumpulne kabeh kuwi dibanding karo anugrahe Allah sak nil. Ya wis ibadah ngoten. Iki siapa? Wis dawuh Allah, ya wis ibadah ngoten. Mergi apa? Lah mbok sampean njaluk sumbangan wong sak donya. Kongkon ngewangi sampean ben iso ibadah. Lek Allah ora buka kesempatan, ya wis ibadah niku ditutup blas, mboten saged tandang. Wis tekakno Kiai 1000. Nggih tekakno Kiai 1000, bukakno kitab 1000. Kon ngrungokno ping 1000, lek atine dibuntoni karo Gusti Allah ora iso ibadah. Wis masih omahmu cedhek masjid. Nggih masih omahmu cedhek masjid, lek karo Allah ora diparingi kesempatan jamaah ning masjid Allah delok TV. Gitu Bu nggih. Apa meneh TV pas adzan Isya pas tersanjung. Wah, yo alung tersanjung timbang jamaah. Dan apa mak lampir? Apa Joko Gledek? Oh niku mboten saged. Nek pancen Allah mboten maringi fadl anugrah, fadl niku luwihan.
luwihan rahmati Allah diciprati sampean. Mboten budal sampean. Tapi senajan sampean gak karep lho ya. Jane iki gak karep. Tapi krana mbuh piye kemang kok aku iso keblasuk mlebu rene lho. Akhire njur melok ngaji, njur melok wiridan, njur lha niki anugrah. Anugrah saged mawon. Dalane anugrah niku rena-rena. Nggih. Dalane anugrah niku rena-rena. Wonten tiyang niku sing oleh hidayah niku krana asale maling dhisik nggih enten. Krana delalah sing arep dimalingi niku kiai. Lho krana arep maling omahe kiai kan terus dingkek cendilane kiai tok kene wis are apa durung. Nek wis turu tak colonge TV-ne. Jadi kiai niku sampai bengi mulang bojone, mulang putrane, mergo sore mulang murid-muride, sampai bengi mulang garwane, mulang putrane karo ngletak-ngletak cerita-cerita. Lho niku ngoten niku saged terjadi. Anu lho wong ora oleh kemlelet lho. Lan terus iki to, Pak. Gak mesti wong iku senajan asale ndeke maling bajingan tengik ngono lek moro-moro Gusti Allah paring hidayah ngono ya iso dadi wong apik lho ngono iki. Mulane kok lek upama gak wayah-wayah ana santri sing asale bajingan tengik kok moro nyantri, sampeyan kok lek dadi kiai aja kemlelet terus mbok tolak aja. Senajan ki asale maling, lek ndek niat tobat ngono Gusti Allah ya ditampa kok lho. Ya maling sing digek niku krasa kesindir doh. Bayang ngerti Pak. Padahal jane ora roh. Lha niku saged terjadi. Enten malih oleh hidayah niku sepele kok kadang-kadang. Oleh hidayah niku sepele. Mung perkara nirokno wong apik mergo ndeke sering ludruk. Tepaan tahun ludruke niku nganggo lakon Sunan Giri. Ini ku wong sing dadi Sunan Giri niku bar nglakokne niku ya terus pengen niru Sunan Giri terus malah gelem salah barang. Niku niku kaca. Nang daerah Pati kok enten grup ketoprak niku. Iki grup ketoprak dikon supe namine. Niku sing cara-cara nganu setere ya lakone niku sing ahli role sing sering nek enten lakon apa-apa ndek sing dipasare kon dadi perane niku. Niku kan meranke Sajangkung Saridin. Sajangkung Saridin. Niku baca lakone niku. Terus kepengin, dibaya atine niku kepengin duwe karomah, kaya wali sing jenenge Sajangkung atau Saridin niku. Akhirnya dia terus nglakoni sabar kaya sabare Saridin. Nglakoni apik kaya apike Saridin. Mboten niku dadi wong apik tenan. Kathah ngoten niku. Jadi lek kula panjenengan ora iso persis karo wong apik ya kawitan niru-niru sik lah. Sesuk lek dadi apik tenan. Lah ngoten. Ngoten lek ana wong niru amun nyawan paido. Ora iso niru wong kabeh niru kok. Panjenengan mangan sekolah niru bapake. Misal umpama jenengan cilik ngertine wong mangan roti ngoten lagi niru kaya wong mangan roti. Ngoten. Saniki kan akeh niru niku. Nah, hidayah pituduh saking Allah niku fadl, anugerah saking Allah Subhanahu wa taala niku dibanding kalih usahane menungso napa mawon kalah. Kalih fadl sing arupi hidayah niku wae. Mula tengene surat Al-Fatihah sing disuwun mboten napa-napa tapi ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah kula panjenengan tuduhne dalan sing efektif. Sakniki lek ngomong. Dalan sing efektif cepet dumugi dateng dalan sing bener. Mustaqim niku lurus niku gak disunggo lah. Nek menggak-menggok lak kesuwen. Dene siratal mustaqim dalan lurus niku dalane para nabi, dalane tiyang-tiyang sing pun nate panjenengan paringi sukses. Tegese sukses napa ati. Memang dubi senes dalane tiyang sing jenengan bendoni. Ya senajan wong kuwi tok sebo teng Allah ketemu Allah, tapi lek dibendoni Allah nggih mboten enten artine. Kata sing diceritakne Imam Ghazali ngipi panggil Allah gurune mboten
bergeming, dene malah namung mesem tok kaya ora patek ngreken malah dijauh iki jek kawitan. Nek soal ngipi ketemu Gusti Allah, iblis iki ora ngipi, ya iblis ketemu Gusti Allah bendina, iki pandah melanggar aturane Gusti Allah. Bener wong ketemu sapa wong gedhe ora usah kemlelet lah. Iya nggih. Wong penjahat niku ketemu hakim lek pengadilan yo ketemu itu malah dadi penjahat aja. Jadi mboten mesti ngoten. Nah niki intine napa? Tetep sing diagungne Allah. Awak dhewe niki mboten enten nilane napa-napa. Wa dipundawaken al-farahu tawi bunga. Bunga bitaati kelawan taat iku ala wajhaini ing atase rong wajah. Ada dua sisi, ada dua wajah orang bergembira taat itu. Nomor setunggal farahun bunga. Biha kelawan taat. Dari segi mana dia bunga? Min haitsu syuhuduha. Min haitsu syuhuduha saking panggonan oleh ningali taat ditingali minallahi saking Allah taala nikmatan tegese dadi nikmat minhu saking Allah wa fadlan lan anugrah. Jadi lek jenengan taat dur metu rasa iki ngono anugerah Allah diparingno aku. Fa hadza huwal farahul mahmud. Fa hadza mongko tawi iki bunga huwa ya hadza iku al farahu bunga al mahmud kang pinuji. Bunga sing ngoten niku sing lae. Bungae bukan karena kesombongan yang tumbuh dari diri sendiri, tapi bungae karena ngrasa ora iso apa-apa ning dianugerahi Allah Subhanahu wa taala. Wa utawi bunga iku alazi bunga tulibakan disupreh apa bunga disupreh minal abdi saking kawula. Ya bunga sing ngono kuwi lho, bunga sing diperintah. Bunga sing diperintah Allah dumateng kawulane. Wadzalika utawi mengkono-mengkono bunga. Buaya bunga iku muqtada sukriha. Tuntutan syukure taat. Ya bunga sing ngono kuwi lah salah satu bentuk syukure kawula dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun diparingi taat. Jadi akhirnya apa? Taat itu bukan beban, tapi taat itu peparing. Ya kan betul nggih? Ya selama niki sing kathah kula sampean nandani perintah Allah niku lak beban. Nggih beban. Ada zakat barang ya. Ngurusi klambi anyar urung pepek kok wis mikir zakat fitrah barang. Jadi beban. Zakat beban, salat beban. Puasa apa meneh. Jadi beban. Karena beban mboten enten bungae. Nggih ta? Upama bunga ora mergo bebane, ora mergo tandange. Oleh bunga mergo kira-kira arep oleh ijo. Nah, karena arep oleh ijo, jero mangsa lek taat iki taatku. Akhire arep tak ijo napa paringe Gusti Allah sing rupa swarga. Jadi taate dhewe duduk peparing, swargane peparing, kakek peparinge kowe ngenteni salat kuwi iki lho. Ngoten iki lagi kemlalet banget. Nggih ta? Ngoten niku jenenge GR. GR engko iki dieseme prawan iki wis untung-untungan. Kemlalet GR. Iku lak mergo lek ngrayu nek malah gelem semora. Ora ngono. Iku kegedean rasa sebenarnya. Wa farahun lan nomor loro bunga. Biha kelawan taat min haitsu zuruha dari segi muncule taat mau muncul minal abdi sangka kawula dhewe ikhtiarihi kelawan ikhtiare kawula dhewe wa iradati lan karepe kawula dhewe wa haulihi lan tumandange kawula dhewe wa kuwati lan kekuatane kawula dhewe. Wah, jane kemelelet banget iki. Aku iso ngene iki lak mergo pancen olehku ngindari lokasi sing elek iku wis cilik. Sakjane nek ndelok lingkungan kuno jane lingkungan jan peteng becet iki lho. Pokoke sak desa sing apik mangko tok.
Weh, jan PKI kabeh lho sak desa. Sing santri mek aku tok ambek mbah-mbahku kuwi. Mulane upama aku saiki dadi wong apik ngene wis pantes. Pancen aku tenanan kok aku belajar apik. Ikhtiarku hebat. Jadi sampeyan swarga wis tak tek kabeh. Sing rapet mawon. Mungkin kersane mboten uyel-uyelan. Fahada bunga sing model ngeten iki. Iku wa utai hadza iku farahun mazmumun, bunga sing tercela. Bunga ngoten niku bunga mboten apik. Mergo bunga yang munculnya dari kebanggaan, bunga sing ora sak pase. Ya bunga sing gegeden rasa. Manhyun kang dicegah apa anu saking bunga. Sebab napa? Wa utawi bunga sing model ngono iku kufranun nikmati, ketutup nikmate. Kesadaran bahwa taat itu nikmat dari Allah niku ora ketok. Betul lho? Sing ketok apa? Iki taatku. Jadi kaya-kaya enek kabel peparing Allah niku pedhot. Nah, karena pedhot orang ngalor ngidul itu taatku. Jadi lek dipaido kok wis jengkele setengah mati. Ngoten. Jan iso purek tenan kok niku. Tahu nyumbang masjid ngono terus dipaido lho. Nyumbang ngono paling-paling yo ora ikhlas. Wis moh jamaah ning kono ya. Purek. Jadi kufrun nikmah ketutup nikmate Allah. Sing ana kekuatane dhewe, karepe dhewe, ikhtiare dhewe. Lek perlu iki kok arep kanggo nagih Gusti Allah. Niku wa utai bunga sing model ngono iku mang iku minal ujbi. Berawal dari kebanggaan diri. Ujub sing al-muhbiti kang bisa nglebur lil amali maring nilene amal. Bunga sing model ngoten niku bunga sing iso nglebur ngamal. Fal farahu mongko utahi bunga biha kelawan taat ala hadzal wajhi ing atase iki carane bunga iku farahun bunga bila syai'in kelawan tanpa wiji-wiji. Bunga sing ngono kuwi bunga yang la syai' tidak ada apa-apanya. Bunga semu. Bunga sing ora diperintah, bunga sing dipaido malah lek perlu bunga sing niku kuwalik aruse dadi konslet. Iki lagi zaman duwe radio biyen ya zaman biyen tip nganggo aki ngono kok. Lah ngecopne aki kuwalik disuwi. Kopong konslet wis gak iso muni neh. Biasane bunga sing ngono kuwi bari ku terus gak ngamal neh. Biasane ngono. Nggih konslet kok. Wah, itu anggere wong diomongi. Tenan aku poso taun iki jan ora kaya biasane kok. Aku tanggal yahmene wis khatam ping 20 aku. Wes yo ngomong. Soal bunga model ngeten iki iku kathah sanget napa madharate, kathah sanget efeke sing negatif, sing ganggu perjalanane ati dumateng Allah Subhanahu wa taala. Jadi iya biasa ngoten mawon. Tangga kudu wedi wong ngamal kudu wedi aku kok bunga ya. Iki bunga apa iki? Ya sampean timbang dhewe. Aku bunga apa? Bunga bangga karena aku lho ngono. Pokoke ndi ukara aku kok muncul dhisik-dhisik Allah. Senajan guri-guri kok muni Allah tapi lek muni aku. Niku wis gak beres isa. Lah tapi lek sing muncul dhisik Allah maringi aku iso taat. Allah maringi aku iso ngaji. Allah maringi aku iso sedekah. Allah lho, lek ngoten niku insyaallah sik selamat. Tapi lek wis muni aku diparingi Allah. Nek ijek muni ngono jek mending. Aku wis dadi wong apik. Aku mesti diridani Allah. Malah mesti ana ngoten lho. Mula soal bunga niki insyaallah benjing teng akhir badhe dipun terangaken malih. Wasayati lan bakal teko fi akhiril kitab ing dalam akhir kitab
apa anwaul farahi pira-pira macem-maceme bunga bini ame kelawan nikmat. Nah niki dikhususne soal taat. Minjing nang kitab akhir diterangne nikmat. Wa malan barang yuh madu kang dipuji apa ma minha saking anwaul farah. Wa malan barang yuzamu kang dipaidu apa ma yuzamu kang dipaidu apa ma ai minha iki saking macem-maceme bunga. Tamatan penjelasannya kanthi sampurna mustaufatan kang napa mustaufatan kang nyukupi kang nuhoni karepe si pembaca. Bon. Niki ukara nggih, ukara mulai saking dawuh napa nika? Mulai dawuh saking innama aurata alaikal warid litakuna bi alaihi waridan sampai dumugi al-farah niku sedaya nggambaraken perjalananipun manahe kula panjenengan nalika kula panjenengan ngibadah. Niku muncul enten warid, muncul enten kesenengan rohani, muncul enten potensi rohani, muncul enten rasa-rasa kerohanian sing napa mawon sikap kula panjenengan nek salah sikap ati lho nggih. Salah sikape ati leh ngadepi peparing ngoten niku wau, lek kuwalik aruse niku iso dadi konslet, ora sida mundhak cedhek ning Allah, ning malah dadi penyebabe terhijab saking Allah Subhanahu wa taala. Terus kula panjenengan kedah belajar niki. Belajar napa? Gadah prinsip taat itu adalah undangan yang menghormati manusia. Jadi jenengan diundang ku salat hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Niku napa? Kula panjenengan wong gembel sing diundang wong top. Natase omahe desa adoh kenteng. Nah, jarang ya desa adoh kenteng wis dilistrikan kabeh. Ya, desa kesa-kesa dalane jembrot. Lho kok moro-moro disusul nganggo kijang baru kotek letere AG1 N. Ngoten niku. Wah, iki susul Pak Bupati. Aja kesusu bunga dhisik. Iki disusul arep diseneni apa disusul arep dikaya hadiah. Lha disusul arep diseneni krana lemu ora duwe sopan santun. Krana kowe dhek ngenane ning alun-alun bunga-bunga misui bupati. Oh. Utawa bar mecahno kaca taman, lampu ning taman mergo diaru-aru kancamu lho. Iki apa taman pendopo iki anu lho iki lampune larang ya iki kakku iki. Ngoten. Aku melok duwe iki. Sida dihukum malah ora sida di kae napa-napa. Kon. Ternyata soal bunga niki, ngoten nggih. Niku menyangkut soal posisi, menyangkut soal kemampuane ati kula panjenengan ngadepi ngamal niku piyambak. Jadi sing dadi soal dudu ngamale ternyata. Napa? Ati kula panjenengan leh ngadepi ngamal iku piye? Mula Syekh Ibnu Athaillah ndawuhaken malih qata'assa irina lahu wal wasilina ilaihi an ru'yati a'malihim wa syuhudi ahwalihim amma sa'iruna fali annahum lam yatahaqqaqu asidqa ma'allahi fiha wa ammal wasiluna fali annahu ghayyabahum bisyuhudihi anha. Qatta'a enten tasdide. Qatta'a wis mutus sapa Allah, mutus niku megot niku menghentikan. Menghentikan niku ora nyambung. Gak dielokno, gak disambung. Dipedhot. Kabel niku lek dipedhot tak terus mati ngene nggih. Otot meripat itu lagi dipedhot ngono mripate dadi
Qata awis medhot sapa Allah. As-sairina ing pira-pira wong kang padha lumaku ilahu maring Allah. Wal wasilina lan pira-pira wong kang padha teka ilahi maring Allah. Dipedhot kaya dipedhot an ru'yati a'malihim saking ningali pira-pira ngamale sairin lan wasilin. Oh, ngoten. Jadi tiyang sing bungah krana sadar lek taat iku kiriman ka Allah. Niku berarti ngamal sing ditandani niku mboten ngamale dhek. Ayo ngoten. Jadi upama sampean karo bose sampean niku diuncali kontak mobil. Ya senajan nyoto-nyoto sing numpak mobil niku sampean. Ya lah. Tapi sampean kan tetep ora rumangsa. Lah iki mobil. Betul nggih? Mboten rumangsa, tetep dia tidak pernah merasa punya kesempatan untuk mengaku bahwa ini mobilku. Dene ndek nglakokno. Dene sampai ndek ngumbah, malah lek perlu karo juragan dikane gawa-gawa ning kono lho. Go mulai kono wis jogone ning omah ning kene malah nek sing ngurusi. Wis kono go mulai, jumbah ning kono anak-anakmu barang lek butuh nglancar jaan. Ya digunakne, tapi tetep gak wani ngaku. Ngoten. Gak wani ngaku lek iku kendaraane dhek. Lah semanten ugi ngamal. Ngamal iku lek kendaraan dienggo wusul teng Allah ya. Lah kendaraan sing dienggo wusul teng Allah niki ternyata kiriman iki ngrika. Kiriman saking Allah Subhanahu wa taala. Lah nek wong niku pun sair mengadakan perjalanan menuju Allah, apalagi sudah sampai, maka oleh Allah pasti orang itu dibantu oleh Allah untuk tidak melihat amal mereka. Wasyuhudi ahwalihim, dan mereka tidak melihat keadaan mereka. Mergo napa? Ammas sairuna anapun utai wong kang padha lumaku. Kenapa wong sing do mlaku teng Allah niku kok ora kober ndelok ngamale? Mergo fali annahum mongko sak temene sairun niku lam yatahaqqaqu, ora padha bisa nyatakaken, bisa bersungguh-sungguh sapa sairun asidqa ing leh jujur ma'allahi sertane Gusti Allah pihak ing dalam amal. Mergo lek ngamal iku mbon dipedhot nek Gusti Allah, ndek ndelok ngamal iku mbon dipedhot, niku wong sair, wong suluk lah istilah liya. Wong suluk-suluk niku mboten saged mengke mbuktekne lek ndeke kawulane Allah niku mboten saged. Mula sangka niku wong sing suluk-suluk niku biasane kalih Allah diparingi anugrah dhisik dhewe niku malah biasane sok kendel maksiat. Aneh nggih. Zaman aku urung melok wiridan, zaman aku urung patek tenanan melok suluk, zaman aku urung melu bengat tarekah, zaman aku durung melu ngerti kiai ahli rohani biyen, rumangsa aku iki salat sregep lho. Rumangsa aku iki subuh ora tau qodhok lho. Rumangsa aku iki ngoten. Ambil maksiat jan wedi-wedi tenan lho. Saiki wis melok wiridan kok malah ngawur ta rumangsa aku. Niku jane mboten kok tarekah sing salah. Mboten kok wiridane sing keliru. Niki sakjane ujian saking Allah. Jenengan ben rumangsa tibake aku gak iso ngamal, pandang muni ngono lho. Betul nggih? Tibake aku gak iso ngamal. Nyatane aku wis sowan kiai rono-rono panggah blonjo mae subuh qodho terus kok. Pandang muni ngoten. Tibake wiridan iki kira apa-apane. Sing ana apa-apane iki pitulunge Gusti. Sakjane ndang muni ngoten. Justru sampean ndang muni sakjane kabeh iki pitulunge Allah ndang ngono tenan. Dan iku cara wong ngono gagitan mungkin ndang diseret, dibantu, ditokne dilungguhne tengene pendopo pertemuan. Lho, ngoten sakjane lek sampean pas mlaku terus cuwepet wayu, wah niku mungkin terus agek teko ngarepe pendopo, durung pendopo.
Begitu kok ngarep pendopo cerita-cerita. Kula niku pancen nggih. Sing griya niku ngebut kok kula niku. Ngatur. Wah, kita itu rumangsane sing iso tok kono ndek tok. Ndek ora ngerti jane lek. Enek becak mau cerita karo mae. Wah, jan sae kula niku wau medal king griya niku jan boten kangelan. Nembe medal king griya pun asal nunutan. Oleh nunutan kok bangga. Dongro menantun nunutan. Dulalah enten tukang becak niku pas balikan kosong. Wong itu nyengklak becak ngoten mawon. Niku terus di terminal ngoten. Dulalah niku ben sedun Pak Bis kok enten tiyang numpak sedan niku kula diawe kan melok. Ya ngatos didengar pendopo niku wau. Suka teng pundi niku wau sing ngajak kula niku. Garwa lek sopir sing mapak iku kongkonane bupati. Tukang becak barang sing kon anu niku jane tukang becak sing ngongkon bupati. Nggih ta nggih? Jadi ora disadari ngoten. Sairun niku kemlarate ra karuan nggih. Bukan nggih. Kadang-kadang Allah Taala niku maringi nikmat iki mboten rupa barang sing kula jenengan seneng. Lho aneh nggih. Gusti Allah niku tibae pinter bungkus sembarang kalit. Barang apik iso dibungkus nganggo elek, barang elek iso dibungkus nganggo apik, nikmat niku iso dibungkus ning gone dosa. Nggih ta? Nikmat itu dibungkus dengan dosa saged lho. Lah siksane Allah niku saged dibungkus teng jerone taat. Ana wong taat ora ditampa ning malah disiksa, ngoten nggih enten. Mergo napa? Taat sing mboten pundhuk, taat dinggo pamer, taat dinggo ngangkat derajate dhewe. Lah nek sing wasilun ndas pundi? Amal wasiluna anapun utahe wong sing wis teka kabeh. Pun wusul dumateng Allah iku fali anahu mongko sak temene. Gusti Allah iku ghayyaba wis gaepaken sapa Allah. Wis ngilangaken sapa Allah hum ing wasilun dilangno bisuhudi sebab oleh nyekseni Allah. Bisuhudi sebab oleh nyekseni wasilun ing Allah. Digoibno, disamarno, diilangno anha saking amal. Ora kok fiha sing napa sairun niku wae lak lam yatahaqqaqu asidqa ma'allahi fiha. Lha wong sing suluk niku sik krasa ning jerone napa? Ning jerone kendaraan. Betul lagi, wong mlaku ngadakan perjalanan badhe katakanlah pemane jenengan rombongan sak bus badhe ziarah Wali Songo lak ngoten nggih. Usum to ngriki ziarah Wali Songo. Nalika wong sik suluk isih perjalanan niku rasane lak teng jero bis. Nek ning jero bis niku napa kober delok lakune bis. Ben aku tak medun tak ndelok bise banter ta ora. Ya ora sida mlaku malah ketinggalan. Lha mula sangka niku wong sing pancen bener-bener arep suluk niku karo Allah malah diparingi gak pengen delok bis. Senajan dhek ning jero bis. Wong suluk kok ngamale ikhlas tenan. Niku karo Allah diparingi ora kober delok ngamal. Senajan dhek ning jero ngamal. Mergo ngamal iku kiriman king Allah kon numpaki ben iso tok. Wong ziarah niku ziarah Wali Songo ben iso tok ngene Sunan Ampel lah ngoten to nggih. Lah niku sing jek perjalanan. Nek sing wis teko niku mengke ya tremedun jlik metu saking kendaraan. Metu pedhot saking kendaraan wis megah ning jero kendaraan. Metu kok kendaraan. Perlu ajeng mlebet teng makam. Lah ngoten to nggih. Napa enten wong ziarah kok terus malah mubang-mubung ning kiwa tengen bis. Nah niku mana-mana bisa apik sewane larang kok tak tinggal. Ya ora sida musul niku guys tok. Guys ziarah. Paham ya? Jadi wong sing pun musul niku ambek ngamal iki wis gak ngreken. Lek gak ngreken mergo napa pancen wis pisah. Mpun digaibno kalih Allah. Ngamal iku wis kepungkur, wis gaib. Wis gak ketok, ngamale wis gak ketok. Lah nek sing sairun sing jek ning perjalanan niku ya isih ketok ukur-ukur, tapi teng jerone pisan.
ning jero bis sampai dhek gak iso ndelok jelenggeringe bis kejaba jerone. Jerone bis niku lek sampean pikir apa ya dadi bis wong ora. Kan ya teng jero karek dadi bangku, karek dadi anu ngoten-ngoten wis duduk bis nek to kan. Sing jenenge bis utuh niku lak keng njaba ketok. Mulane lek anak wong kok isih kober ndelok ngamale, berarti sing ning njabane ngamal. Nggih. Pokoke isih aku wis ngamal, aku wis salat. Berarti sampean sing ning njabane salat. Lek ning jerone salat malah gak ero. Ruwe iki malah salate enak ngoten. Nggih ta? Sampeyan paling-paling roh, lewego e bise. Enak ya ana AC-ne iki ngoten. Ora kober kok ndelok. Bise iki 5 meter. Dhuwure sak meter malah gak situ. Blayune buanter. Oh lek wong wis numpak tenan malah gak roh lek bise mlaku kok. Nggih. Sampeyan umpama nek bis iki gampang didelok. Nek wong sing numpake tenan merhatekno bis tenan sing mlaku bise napa ratane? Ratane nggih, uwite sing liwat nggih. Blas ngoten ta nggih. Bise nendhek. Mulane gak tau rumangsa numpuk ngamal. Wong sing ikhlas tenan, suluk ikhlas tenan, niku piyambake mboten tau ndur rumangsa ngamal akeh. Mergo rumangsane wis lungguh ning kono wae. Padahal wis tok ndi-ndi sakjane. Lah, beda lek wong sing teng jaba, sakjane ndek iki ra tau mlaku jane. Ya mengitungi bis ngono oleh akeh. Iku mang sing surat bis apa wae? Oh, enek Akas, enek Mila, enek Mandala, enek Dahlia, enek Harapan Jaya, enek serna-serna dihitungi kabeh, malah gak numpak lek kok iso ngitung ngono. Paham ya? Impun ngoten niku gaduhane. Gaduhane ngoten niku. Lakot asbahu. Teman-teman wis nyampurnakaken sapa Allah Gusti Allah. Nikmatahu ing nikmate Gusti Allah alal fariqaini ngatasé kelompok loro. Kelompok sairun kalih kelompok wasilun. Sing sairun iku sing isih ning jero bis, sing wasilun iku sing pun medun king bis. Niku lek diumpamane wong ziarah Wali Songo, lek digathone wong suluk, nggih wong suluk niku sing tesih proses badhe tumuju teng Allah. Lah sing niku namine sairun, fariqaini wau. Sing nomor kalih kelompok nomor kalih wasilun nggih niku tiyang sing pun medal ke ngamal. Pun ghaib saking nyekseni ngamal. Dari segi mana itu disempurnakan? Haitsu fa'ala. Sekirane agawe sapa Allah ma'ahum sertane fariqaini zalika ing mengkono-mengkono qatta'a. Mergo senajan ketoke medhot gak ngreken li anahu krana sak temene Allah iku abqa wis nglanggengaken sapa Allah hum ing fariqaini dilanggengno ditetepno ma'ahu sertane Allah. Jadi wong sing pun ngamal tenan mlebu teng jero ngamal niku mboten rumangsa duwe ngamal, rumangsane aku iki ditimbali Gusti Allah. Ngamal iki tak nggo tumpakan arep sowan ning gone Gusti Allah. Dadi mboten enten rasa kok aku wis ngamal, aku wis iki ora usah rumangsa ngono ritek. Jenenge ngamal wangah ngamal. Iku kiriman saking Gusti Allah. Walam yad'u lan ora tau walam yadak lan ora ninggal sapa Allahum ing fariqaini ditinggal dijarno lisi wau kanggo liyane Gusti Allah. Jadi salah satu tengere wong sing oleh pitulung saka Allah niku nggih niku lek wong niku nalika suluk wis gak roh jarak, gak roh ngamal, gak roh napa-napa. Ruwe namung iki peparing saka Gusti Allah. Niku biasanya malah glisuk nggon. Suku wong niku lek ngitung wis pirang kilo ya itu mang mlakune. Wah ya suwi. Tapi lek angger liwat blas gak direken jangkae utun, konstan ajek. Cara wono pas sepeda motor terus mlaku iki swidak 70 ngono ki aja gak tau ngerem. Mergo sapal dalane gak patek ngerem mengko dilongi gase ngono tok ae. Niku glisuk nggon. Timbangane sampean bar ngebut terus dikendhoni gase terus toleh iki. Dene metu ta ora? Toleh. Malah suwi ora tok-tok nggon niku.
Jadi lek wis gak ngereken sepeda motor sing penting tak gas sakmene deng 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 wis gak direken mbuh moprot mbuh ora moprot mbuh bentak bensin mbuh ora pokoke deng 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 disonggon malah. Lah bener sama jajal masuk ke ngriki sing nggo sepeda motor nek wong 3 wong 4 sing sitok kon weng ora ajek ngoten karo men tilak-tilik medun niliki ibane atos ora. Iku bensine nek ora mendhet ta nggih. Terus karo sing ora usah niliki wis pokoke aku gak ngreken kendaraanku. Sing penting tak starter tumpak ya deng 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 deng. Mlakune 40 lho jane. 40 tapi ajek ngoten. Karo sing mlakune 100. Wah, ora direm mendhet iki. Gembos ora. Lha kok stikere elek ngene ganti stiker. Arep ganti ngenteni stiker buka. Jadi niki mengke ora jam 6:30 keng ngriki. Enten sing dugi ngunut apa dugi lodaya ngoten upamane. Niku sing mlaku ajek swidak 40 niku wis tok lodaya ke jam 8. Sing leren tuku stiker niku sampai jam 3 agek tok omah. Mergo napa kakehan delok ngamal. Kakehan delok ngamal. Wis tak percaya, ngamal iki kiriman kok Gusti Allah. Wong Gusti Allah iku bos sing bos. Gusti Allah kuwi ratu ning ratu sugihing sugih. Lek ngirimi ngamal mesti sik. Mosok lek enek presiden nimbali kiai terus kendaraane elek ya gengsi to. Nggih ta? Mana ora sambut teliti. Pokoke lek iki ngamal perintah Allah tak leboni mesti tunggon. Ora mungkin macet. Lek sampai enek bis wapi kok macet, supire sing ngendekno. Duduk krana mobil sing rusak. Supire sing teler ngantukan. Ngoten lho nggih. Nek wong ibadah kok rasane ora enak. Iku dudu kok ngibadahe sing elek. Sing nandhangi ibadah sing atine kotor. Ngoten lho maknane niku. Nggih. Nggih, asline ngoten. Lha wong iki mobil mewah Mercy paling anyar tahun 2000. Di senggol bagasine ngoten tok mawon mentul ping 5. Senggol jedhikane lho, mentul ping 5. Lho kok bungsu sampean numpas ora penak kabeh. Kesumuken. Lho sing bodho kowe wong enek AC-ne ra mbok setel. Lho, salah tok. Gak penak kabeh. Kesumuken ndang metu wae. Berarti salah sampean ora metu AC-ne. Berarti napa sampean ora ngerti lek ning jerone salat ana AC-ne gak sampean setel. Mergo napa? Sampean nguwasi njaba. Wae sampe ra roh enek nggon AC barang gak roh. Oh ning jerone salat kok nguwasi njaba ae. Sadar metu aku. Dadi Allahu Akbar. Sakit cepet ndang salah, lagi cepet ndang. Dadi lek upama imame salat subuh kok kesuwen jadi pisui tenan. Sing nyisui atine ya. Nah, iya lagi. Jadi imam sepisan dadake waktu. Masane iso imam dhewe aku lak iso ngeneni, tapi rawani ngomong. Ngoten niku salat mesti gak enak. Sampeyan maca Quran kok kepeksa ora enak. Mergo sampeyan cek kober ndeloki. Wis ora pirang lempir ngoten. Nggih. Tunggale ngeten iki lho, lek sampeyan kok ndeloki jaba mawon. Suwemen to ngajine ora barbar ngono. Ngoten. Nggih. Rasane ngaji sing gringgingen, sing keju, sing anu ngoten. Tapi lek pas sampean ning jero ning ngaji tenan, gak ngreken njaba. Melok mlaku teng jero ning ngaji niki kok ibarat numpak bis ngoten. Iki mengke rekaman sak kaset ngoten lak. Lah kok dilumen lho ngono. Nggih ta? Ya mangko niki mengke sak kaset tenan. Jadi wis sak kaset tenan. Lha badhe teng Surabaya mengke. Jadi ya ngoten niku lah. Lho tenan. Jadi lek kula panjenengan kalih Allah kok diparingi gak delok ngamal niku bersyukur. Bunga, sok kan enten sing takok ngeten. Nggih, kula niku jane latihan zikir murke dhewe lho ya. Rumah kula niku pun latihan anggar sikatan ati kula muni Allah Allah, mlaku muni Allah Allah. Tapi kok sering macet to iki. Nun saya jane iki kok macet ki ora. Sakit karo Gusti Allah ora diduhne. Sakjane jenenge semuni terus. Cuma ora sampean reken dadi kaya gak muni. Sepeda motor iki lek cek kawitan perseleng 1 2 lak krasa lah ngegase lek cek
Ngoten niku tapi lek pun perselen pol papat ngoten gas langsam ngoten buat terus ora karuan. Numpak perahu nek kawitan niku krasa pisah king pantai ngoten king pelabuhan niku krasa. Mengki lek puter tengah laut pisan malah gak krasa lek mlaku. Latihan wiridan ya ngoten lho sakjane latihan dzikir niku. Lek sik kawitan latihan koyo krasa wis oleh akeh lho sakmene ewu. Lek wis dadi pakulinan bendina muni Allah Allah semegah ngitung. Ya wis pokoke muni ngoten mawon. Kala-kala diperhatekno krasa deg-deg kala-kala gak krasa ngoten. Ning sakjane muni terus. Niku enten sing tiyang ngoten niku salah setunggalipun bentuk nikmat sing diparingi Allah dumateng tiyang sing suluk. Lah napa malih mengke nikmat sing diparingi dhateng tiyang sing sampun wusul dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mugi kula panjenengan sedaya termasuk tiyang sing nampi kenikmatan arupi napa? Mboten kober ndelok ngamal. Ben ora ngitung-ngitung ngamal tapi merhatekno sapa sing merintah ngamal. Supaya sadar selalu dipandeng, diwelasi, dirahmati, disawang kalih Allah sing Maha Welas Asih. Monggo kita tutupkan itu sesarengan Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa tabaraka ala sahabati Rasulillah ajma'in alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.